Oke deh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten sore hari ini pukul 5. Banjir. Banjir. Ini piye sing duwe pari banjir. Dari banjir le. Oke dia dengan bantu si Ponggowi. Lah piye meneh, mosok banjir apa disambong. Banyu kali mirine ning segara. Nek ora dibendung marai jare rekoso. Wis guys iki rada lumayan banjire ora begitu gede. Ya alhamdulillah sandrine marga ora patok rubuh. Rubuh saiki waduh iki nek sampe rubuh kabeh, beras larang guys mumet ndase. Larang, beras larang. Emang mae banjiran kerupuk. Moro-moro banjir. Ora arah lho kok kono banjire. Banjir guys. Tapi enggak besar-acan. Iki nek cara gede no parine kae kono wis rubuh iki parine sing pojokan kono. Ya wara-wara sing duwe pari ning ngetane jembatan Loweng diurusi ya. Mumpung isih padang. Iki kok nek banjire gede. Kelabang. Cilik apa gede? Nene tak suke. Oke. Ya Allah. Wawan kelabang sak menir ya. Endi? Lek, aduh lek, engko nek disentup. Ora. Kowe kok wedi meneh, Man? Iki awan, tak meneh iki ya. Wah. Iki jenenge anu ora kelabang, Man. Dodo bingsong. Aku nganggo kathok sekak soalnya wong ning Banyunan. Iki jenenge dodo bangsong. Iki gede. Rezeki. Aduh, rezeki. Rezekine entuk rezeki ning kene. Iki santer lho guys ya. Lho rezekine. Oke, aku. Iki ora lumayan ya. Lho lek gede lek. Iku lho. Gede cat. Lho dong bangsong. Iki bangsong jenenge. Pinter, ayo. Ayo le. Ini sini jembatane le. Ayo rana. Nanti geser ngalamat ro. Wo di. Mas Rao, belo. Ya lah ki muga-muga ya aja kenter ya. Ya lah. Wis tok kene, guys. Mana kademen sampean? Itu tak jual ning kono wan, pirang menit wan. Apa ya gede iki. Rese. Terus. Tapi lancar sih, banyunya lancar. Yang kono sih gak lancar kan. Termasuk lancar gitu. Mundak gede ya. Waduh, aku kenter apa terus? Dulit coplok. Mbok menjerukno nek iku kanune ilik. Bapak. Bisa didandani. Ya malah mundak, guys. Dicat nang ndi nang. Asale nek keblowo iki mang tipai. Wis anu lho. Nah. Lagi sak gedene menawa ya. Ini kana sedilok ya, Wan. Kene kene ketok ya.
Mak itu ya lebih ya ora. Ini. Banjir sing kecilan. Ini banjir gede mau ora kelihatan sawahe sampai pol. Sampai pol. Kecilan. Kecil ya Allah. Ini banjir ada mulai. Mulai lupa. Dia kan. Ada. Makanya takut. Jadi masuk keluaran. Ini biasanya nih awan tinggal jiwa merekena, ini tinggal kebanjiran. Duh, walohku kebanjiran. Gedangku kebanjiran. Waloh kebanjiran, rusak. Aduh guys. Alah, katase yo banjir. Piye kuwi? Piye to ki? Lah. Kates kebanjiran. Wit kacang yo banjir, walohe malah kelep. Walohe kelep, guys. Piye iki? Banjir. Padahal ijek pukul 5 iki. Banjir, guys, banjir. Kemang aku lah, kok nek kenter piye ora tak jukuki. Kalau Pak larane genten kowe, aku kademen wis. Ye, gentian Paknya RC. Oke. Iki banyu kondi kon Jambe ya. Banyu kok Jambe. Iki aja ganjele nemen ya bar. Anu jompat lo, hati-hati lo. Santer banyune. Lagek timang yo. Iya lagek lho. Dianter ki. Nggone marga sing pojokan wis anu kelep parine, kono pojok. Rubah te. Bayang njukuk dandang ke. Enak tenang. Apa kowe? Awas njompat kabeh kuwi. Iki lho Pak Rine selangkrahe resiki kene. Dah. Berlarut. Cacing barang kok pating gremet. Diresiki Paknya, guys. Parine urung kelep. Banyune santer, guys. Tapi ya ora nek selangkra. Ri, anake riri ngono. Dianter. Aire sewanter, guys. Ketoke buyut-buyut ya ning tengah. Tapi ora ngarah kentir. Mundak ki dhuwur kok emange urung sampai tengah. Kuwi nggone lek marga sing pinggir wis keserempet.
Pari urung ana isine wis terak banjir. Sing akeh ri kuwi, Bos. Dari tekone. Iki guys. Banter. Ini pari nih. Pojokan wis anu. Pojokan wis goyong ya. Wis. Sampai ape munggah. Bayangane separo guys ketok iki. Airnya naik. Airnya iki tengah keblosok engko nek wis anu dipencep meneh engko nek blawok wong liwat sesuk mbuh man iya kula ketok mlongo lah sing kuwi soalé lha kuwi ndlongok ngono ya lah kejelok kan nek liwat iki sesuk mber kene ndak kentir. Banter lah. Ndak banyune rono. Aduh. Weh. Yo becak. Muni gini. Oke pemirsa tak cukupi semene kontene nek kecek ning banyu banjir tapi banjire ora seberapa. Nek gedhe ono aku ya ora wani liwat. Nek gede banget make enggak berani kecek. Iki banjirnya cuma sederhana, kecil-kecilan. Ketoke ya muga-muga aja nek banjir gede neh. Kasihan yang punya padi di pinggir kali ya, guys yo. Murah-murah nek somben ora keterak banjir kan yo kena dienggo mangan yo. Semuanya yo mengharapkan aja sampai banjir gede neh. Soale pari wayah meteng. Jadi nek diterak banjir ora nek wohnya, ora tuh anek bijine kayak gini. Kalau padha kentir ya muga-muga banjire semene wae, jangan sampai gede lagi. Udah stop. Iki beras wis mahal, malah parine diterak banjir. Bio malah melonjak terus tinggi terus bayi anu berasnya ya. Oke, cukup sekian. Bila ada tutur kataku tidak jelas, aku mohon maaf. Sore-sore wis tuwek malah apa jenenge? Kecek mergo nek banjir cilik teko. Iki mang ceritane udane yo lumayan deres, pakai angin. Tapi yang lebih deres tuh daerah Jambe, Gadu ya. Jadi banyune miline ke Cepu yo. Iki banyu mili. Banyu kali miline ning Segara. Jadi pendem mundak marai luwe becik aja banjir. Loh krosak-krosak apa, Tro? Oke, tak cukup semene. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa-jumpa lagi di konten-kontenku yang selanjutnya. Wassalam. Dadah, guys. Adem.